Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jupule gosok. Ya ora kok kowe cergasap terus, kowe cergasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu siri dari hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, nggih biqadril hajat. Tapi nak misalnya ana pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BI mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang bahwa sering ditakoki, Gus nak ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nah pajaknya 50% saham, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jari ini mari wong cerdas jari ini, tapi rodok tenan. Enggak, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami tledhok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung tledhok. Tledhok iku najis. Iku pangeran. Mulane jegeman gedeng wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae wis pangeran ngono wis. Tugale ana wong kedonya niku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyuper. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani kedonyan. Tapi mbok ora barani ora gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullah allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Ya ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman ini dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun, telake kewan suci nu napa suci. Perkarane kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah?
Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku wis mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rodok fasik ku dekne di rumus sosial jitu, kancane wong LSM tahu, kancane wong dalan tahu, kancane wong fasik tahu, kancane wali yo tahu. Sehingga nak di rumus sosial jitu. Tapi nak ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nak di rumus luwih jitu, kula kancane fasik ya biasa, kancane wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane pangeran wonten mawon tak pikir padha mawon wonten mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran pancen senengane nggih tontonan hak. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Lha kewan wak lucu to, wetenge iku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalison sa'ighal lisyarib. Ayo wis pangeran. Terus ya ora kena ditakon wis pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor barang sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lalu tidak ada najis orang kok takut hukumnya, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah, dulu malah tak ada hukumnya najis orang kok hukumnya. Mulai jeling Kiai Sarang debat baik Kiai Kajen, perkara bandengu nak gede, kecuali Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi. Imam Nawawi sing terkenal, Saya Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan banding nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semolane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nak ulama kan ditebak. Iku mau disebut apa bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, oke. Lah ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten.
ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang, padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya, air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u faddi kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadis al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus sekadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham eling-eling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi, gizi disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Badullah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara wong kuno nak daran niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda, nak beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani, mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora roh gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil dienggo apa. Mergo dekne ora roh gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan. Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat nggih tiyang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah ku di cirine iku diberi tanah, jare Kiai Kajen. Eling-eling. Alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah yo wong cek urip kok di bawah tanah. Lah maksudnya ora terus gendang iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya jadi kowe ora tau ora rasane itu mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng atape kok kayu jati dadi napa nggih tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah kayu napa jati lah malah larang to mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim mok salah situ omahe jenengan keng gendeng waduh oh ya tak jawab, wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, ana kuburan nak ngrukup ngene empet iki ora dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda ngono. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah nek iki kan cek 3 meter nggih, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur.
Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali banyak kiai-kiai kajian buatan kerso gendeng ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Gitu gitu. Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sayang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi dia tiang-tiang riyen. Tapi ge cara kula ge ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lairno wong alim alamah profesor doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau ngeletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang ngeletek ambek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Yo tletonge asu barang ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Mulane pangeran nerangaken An'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat An'am. Ajane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Jadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Lah nek sing ora utul ilmu ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe ngono ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang, dadi orang gantung ulama terus ya latihan, kok ora kuat anut. Coba ora iso mikir dhewe sok cerdas. Bareng takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wa faqihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan, go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya an-nasoba benal ma'an apa soba summa syaqqa qanal ardu apa syaqqa fa ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa faqihatau wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nek an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus itu terus kulo ngaji ngeten iki ngrasa parek pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan kholison sa'ighal lisyaribin. Walakot arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumihi kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Atiuhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin huiru. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran huiru kang saliyane Allah. Wa wa te huiru isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal huiru iku al khabaru khabar wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane gangsal soe ini wa masalah irab. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah. Mun kula terangno nggih, kula sekali-kali nerangno masalah awailu suwar.
Awal itu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Shad, terus Nun, Qaf, nggih sekitarnya. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkarane angger urus di Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya ora usah jenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya enggak ada yang punya. Jadi akhirnya duwene napa? Jalalain. Soalnya regane jutaan ya wis. Jalalain ora paham mau maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut muqaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafaz atau kalimah itu enggak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Nggih niki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contone ngeten nggih. Kula contohno sing real teng kene hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid. Jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham, lakopane Abdul Hakam bin sinten bin Hisham. Piyambake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid ma huwa bikalamil basyar. Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil basyar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar napa summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran iku apa ya summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran nazara maknane mikir. Summa nazar bareng dipikir-pikir gak tok summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut srai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad urwe Pak. Diarani omongane manusa aku luwih pinter ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai order summa tawalla napa wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae sebelane dekne terus tawalla niku mengo wastakbar sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sihru yusar in hadza illa qaulul basar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak.
Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra Nathar. Disewa larang-larang itu jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, si maca napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat niku mau iso sajae bener tapi tanpa kualitas makna. Iki sajae bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek teng Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra, misalnya kan urut itu sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadzariyati dzarwa fal hamilati satu. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khobizati khobza bariku terus gawe roti. Soale wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma atuka wadifta orang bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Ndekne nggih karangan al filu mal fil wa ma adroka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggandong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa roti. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Mergo nyanyi alam nasroh laka sadra. Nah, suwe-suwe wali tu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe ku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku ijek apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggep luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asri suwarim mislihi napa muftaroya. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso ya 10 wae bi asri suwarim mislihi muftaroyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa wa manis tatatum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak boleh. Mane kiai kudu kuat kan. Kiai ape disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa? Kiai. Apa meneh cek ndonga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nak ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nak bar. Ora repot. Kulo riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedar maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran be ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai ate lha apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban terus kok ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna al-murad, artinya tidak ada makna al-murad terus tosin niku tok iku piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubak, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran.
Lah iki sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adike kandung diparani pas sampai Khabbab bin Arad beberapa sahabat maca Quran yu toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni be Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak iman deh. Karena paham ma anzalna padahal dia masih napa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento Kang bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rondo. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho sing ayat setunggal. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten niki. Pokoke jare tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nek mboten songo pitu saja. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana dzat. Pokoke songo nggih. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf iku tukang sumpah. Kullahallafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafi main hamazim masya. Hamaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Oh tukang fitnah. Masyaim binami. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus meliwati batas. Athimin banyak. Anjen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nah cara fikih ngarang kitab kan al-awwal, asani, asalis, ar-rabi' atau awaluha, asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Lah pas zanim tersinggung Walid. Miso-miso. Kuarani mboke diparani, mbok iku ibu. Bu, Muhammad tuh nyifati aku songo itu bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku itu tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang bodoh ini lucu kan, padahal ini kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku, terus belajar sak tafsire. Zaman itu orang jalalan kan, orang jimbrak, orang zaman itu dia nih paham. Zanim maknanya ngaku-ngaku, zanim da'iyin lin nasab. Dia nih nasabnya akon-akon. Padahal Mughirah itu mimbani maksud suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat tuh. Kok darahnya mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibu itu diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah-goroh, dene Muhammad iku ora ngarah-goroh. Jadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhire ibuke ngaku ngene lho. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku aku akeh. Dunyane bapak akeh nasab terhormat. Famak kanat nirro'iyah min nafsi. Akhirnya aku iku dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh itu anak. Ya kowe iku. Mulane kowe darani kuras dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fa abu katil karoi bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar bener, note ku yo enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing
Ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo nopo sajak. Nah ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tem nganggo sajak. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Cek nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Empoten. Mangkel sekolah emboe. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mok sekedar akon-akon. Cek ceritane piye ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mboke. Cung bapakmu sugih tapi apa? Empoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin iku apa? Empoten. Iku Quran. Dadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitope kadang wong kafir. Mau jelas toh qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna. Nah, apa laku lek sampean? Lah aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lha ya kuliah ya kafirun khitobe sapa? Wong kafir, mergo berharap supaya Islam. Misalnya kul huwa ahad pertama ya gara-gara wong kafir mat. Kita ini sering punya Tuhan, Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pangeran kok apa mat? Mereka memikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono qul huwallahu ahad Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat mat pangeran. Mergo bahannya ndak materi. Ya kesek Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dzabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Dewe Abdul Qadir wa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Dia tahu teman aku terkenal kenapa gua muhiqqun fi qouli tapi multabasun alaih. Dia benar, dia tidak bohong, cuma dia ngalami iltibas, ngalami kejumbuhan. Bias, jumbuh. Ini ku anahu doa nora basiro timothy, ini sangking soleh, sangking waline, dirinya itu mengeluarkan nur basiro. Lah nur basirohnya dia punya manfaat yang ketemu nur basirohnya lagi. Lah ketika basiro roh nure basiro disongko fadzon anahu roa roh. Ini nyongko roh pengiran, tapi wa inna maroa nopo nuro nopo basiro. Sabi dengan Tuhan, ruwak jumbo, ini apa? Jumbo. Lha iku paling angel ning gone bab usul. Dados wonten tiang-tiang sing meh tok tapi ora tok. Tapi harus kita hormati piye wae istasrofa alewis meh tok. Mulane gua mukhikun fi qouli multabasun ale. Tetep Abdul Qadir lah darani mukhikun ale dia benar. Bon niku omongane tiang-tiang dawuh tiang-tiang hakikat. Nah kula ngaji teng mriki kula niati badhe matur niki fatwa resmine ulama. Sing paling angel ning bab syariat. Iki rungono tenan. Bab syariat itu paling angel mergo dihitung-hitungan akal. Akal lu kadang wong awam lebih pinter timbang ulama. Kok ulama iku marifi nubuwah iku kadang rapati rasional. Wong awam luwih rasional. Contohnya ngeten ini contoh paling populer teng Indonesia. Nah ono ulama utawa wong awam atau siapa saja pede rodok merusak gereja ning Jawa. Alasane jihad. Iku pertanyaane jihad apa mergo mayoritas. Nah itu multabasun alaih. Sehingga banyak orang kayak Gus Dur misalnya yang bilang nah wong Kristen mbok tindas ning Jawa sing diwales wong Islam sing minoritas ning Papua atau ning Australia atau ning Amerika. Sing kita orang Islam kudu kita kuat, wong ning Jawa kuat. Akhirnya itu. Padahal kok sing ning luar Jawa dipletet perkara napa? Menarik. Nah, paling angel ning bab itu. Kowe percaya hukum sebab akibat yo apik, artine toleransi mbek non muslim. Tapi ora kok niati takzim mbek non muslim, tapi niati umat Islam sing posisine minoritas di berbagai Iwala niku sing ditut para kiai. Kiai alim rata-rata nggih ngoten praktek.
Sarah kula bapak iku mbek preman nggih hormat. Riyen Pak Khudori Tegalrejo mbek preman nggih hormat. Perkarane nek preman hormat gak ganggu santri. Geng ning Jawa Timur nek ambek santri tetep sungkan ganggu beda santri tetep sungkan. Ono bapak aja lah beda sungkan. Mergo regani kiai ini gua akrab. Nek dihitung-hitungan nak preman dipareki diapii ora ganggu santri. Ya tapi sebagian ahli fikih ora wong kok takzim mbek preman. Wong kok saleh kok takzim wong napa? Lah ngoten niku multabas. Maksudnya iki cerita ning bab syariat paling akar apa kita. Aku paling angel ning bab fikih paling angel. Mane napa makom fikih utawi makom hakikat itu sami mawon tetep wonten itu. Kalau sering digugat tiang-tiang bagus dan ngoten sing hukum jelasé sepundi. Apik ngapiki non muslim atau preman duwe perhitungan kados wau napa ngeduwi. Ya ora ana hukume, hukum ora jelas. Yang sing duwe Islam nek hukum ora jelas. Kanjeng Nabi nak dawuh al halalu bayyinun tapi wal haramu. Ya, tapi ana wa bainahuma umurun mustabihat. Dadi nganti mati ila yaumil kiamah mesti ana umurun barang-barang yang mirip-mirip benar, mirip-mirip salah. Ini yang saya alami berkali-kali dan saya mubasyarah berkali-kali. Ono kiai istiqomah ngami masjid. Nanti tuwek meh mati. Anaknya nakal-nakal, sowan kula nangis. Kula niku dosa napa? Kula ora tau izin, ora tau nakal, anak kula nakal. Aku yo jenengan istiqomahan, Mbah. Istiqomah dhewe pangeran, dhewe guru-guru kok masalah. Gara-gara jenengan istiqomah, alumni pondok sak desa ora ono sing imame masjid, kok pek dhewe. Istiqomah ambek ngrungkepi utawa ambek nguasai iku ya miris. Nek dadi kiai iku ora pati istiqomah mbak, dadi wong liya dadi peluang gede dalam. Astagfirullah. Sangen-angen iki. Alumni pondok sakmono iki ora ono sing dadi imam masjid gara-gara ndekne napa? Istiqomah. Mulai mikir. Wis iki sekolah laran tadi ya pun terus mutung ngoten ya cerita. Lha iku paling angel, lumayan nyata. Wis saiki satu pondok, satu kampung, mesti ana Bani Hasyim, Bani Muthalib sing wis mapan dadi pemimpin di situ. Ana wong-wong kelas kedua sing ngejelakno kiai wis mondok Lirboyo, mondok Sarang, mondok Tegalrejo. Kadang pondok jadi ketua pondok, ketua ma'arif macam. Tapi sekali mulai kan ngadepi masjid ku bingung. Jenenge santri karepe ya kepen itikaf, tapi semakin itikaf darahnya ambisi. Ya angel to, Mas. Lha iku kudu kiai-kiai sing kures-kures kudu tahu diri. Oh, ayo coba gali istiqomah terus menutup peluang ya. Akhirnya kok Rukin ora iso dadi imam kan faktor mergo ana bali-bali. Lha iku angel, lha iku sing didhawuhno hikam menusa iku. Jenengan ora tersinggung iki ilmu. Kalau sering dijauhi bapak, wong kok nantang istiqomah yo keliru. Wis wani dadi imam iku istiqomah imam terus wis hormat masjid yo hormat. Tapi ke dewa-dewa istiqomah ya keliru. Istiqomah bahasa liya iku ora ya nutup peluange wong liya. Lan dari bapak, ada kiai yo kudu ana saenake dhewe, nek kiai tenan kudu ana saenake dhewe. Mesti yo rondo sabrek sithik-sithik. Tapi niate ape? Maksude ora kok niate iku makom kelas tinggi. Nek kados kula barang wis pengalaman dididik kiai-kiai sepuh sampai bapak kula. Nanti jadi ini kayak ngeten iki pengalaman kalau ngadepi itu ya aku paling aneh. Ya aku sirine Rasulullah yo ngimami tapi berkali-kali ngutus wong liya kon ngimami. Ya macam Nabi ora kena ditiru karena Nabi itu figur besar. Nabi ini kalau sering digugat ya, lan jenengan ora tau ngimami Gus padahal Rasulullah ngimami terus. Ya tak kok. Ya tapi Nabi ngongkon ngimami. Sampai sing dari sejarah Abu Bakar jadi pemimpin, kok Nabi berkali-kali ngongkon apa? Ngimami. Umpama Nabi ratu ngongkon ngimami Abu Bakar mungkin khalifah itu ora tau jelas. Mergo koyok sing berhak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya iku paling aneh. Jadi Nabi niku pancen unik. Riyen tiyang kabudut Jumat niku teng daerah kula Gus Hasim. Wong kabudut Jumat iku bangga kiye-kiye ngidolano kabudut. Marine gejolokan mbek kula. Gus nek jenengan mati kepen napa? Kan biasa antar kiye. Aku Jumat ya Selasa malam Sabtu pokoknya bebas lah.
Nah Jumat kan fadilah ini untuk hadis esok kayak. Tapi urusannya sih ngendikan dewi gak belum kabudut Jumat Senin. Mikir, aduh ya. Ayo, cara kabudut Jumat sing ngendikan kabudut Jumat ngono. Halan wa maqalan ini sing ngendikan fadilah Jumat kabudut. Lha iku nabi ku figur besar. Nak muji Mekah itu sundul langit. Wah, jenenge salat Masjid Haram ku kaya 1000 entek amen. Wah, entek amen nabi nang muji Mekah. Tapi bareng berfatu Mekah ditinggal. Bisa apa sih kan? Nak muji Ka'bah kaya ngono bareng saiki kesempatan. Ditinggal mana nang Madinah. Akhirnya sahabat akabir sahabat kaya Abu Bakar Umar kok gak manggon Mekah fadilah ngene. Mari nabi ra kerso. Manggon ya teng. Lah saiki kula tuwa ngerti. Umpama nabi wis afdhalul khalqi kok manggon afdhalul biqa. Nabi orang terbaik manggon Ka'bah terbaik. Maka dikira yang berhak manggon Ka'bah hanya orang-orang terbaik. Lan iki sing terlalu istiqomah ngugemi masjid iku ana alim-alim ini pikir-pikir kampung ngono iku mulai mikir paham iki piye carane nggih naubah. Mergo aneh. Tapi wong ra istiqomah dari bapak yo keliru, wong kok ra istiqomah, kiai kok gak jelas. Lah iku, mulane wis didhawuhno hikam kula apal tenan. Menusa iku, rungokno tenan, menusa iku mangka nat mahasinuhu masawiyah fatai fala takunu masawiyah. Menusa iku apike elek apa meneh elek. Ayo kowe istiqomah ngurmat masjid, nak ra masjidno wong akeh. Kowe istiqomah ngiyai nganti tuwek, nak ra masjidno wong akeh. Ayo, kowe lomo mbek masyarakat, lomo mbek tangga, nak ora dadekno wong manja wong toma. Pas apik wae elek apa meneh? Pas elek. Ayo, saiki ana wong ayu sopan tutur katane apik. Malah te wong berburu mari fitnah. Jajal ana wong ayu judet. Malah apik sing seneng wong tertentu. Mulane nak sopane wong ayu sitok, nak omongan kudu elek. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ini takoituna fala takhdhna bil qaul. Garwane nabi ora oleh sopan mbek wong lanang. Khudhu maknane sopan. Iki bojone nabi kowe ora kaya wong liya-liya. Kowe nek omongan mbek wong lanang fala takhdhna bil qaul yo ojo sopan, ojo khudhu. Mergo wong ayu kok sopan mbek wong lanang, pikirane wong lanang iku gelem. Mulane terusane ayat fayat ma alladzi fi qalbihi maradun. Lha iku aneh. Dadi nah sing elek gak apa-apa sopan, paham ya? Agama lucu, sopannya dilarang perkarane. Iku agama. Misalnya orang ayu sopan, ngaturi kiai ruhun sopan. Pun kalau derek mau mbek jenengan jadwale kapan? Pikirannya kan derek nopo. Setiapnya nabi era sopan. Misalnya sopan kiai Pak Yai kalau badhe kita pengajian jenengan Pak Yai. Waktune kapan? Alah Pak Yai. Waktune terserah kula langsung bayar jenengan kula. Wah. Wah iku mesti roken gak seneng. Wong ora sopane ngono. Iku agama. Iki turu ana. Mane lha niku wae naguma umurun mustaqiyah. Jadi ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ini taqaituna fala takhdhna bil qauli. Mergo wong wedok ayu kok sopan sifaya toma allazi fi qalbihi marad. Ono wong kiai alim sugih duwe akeh terkenal lomo. Berapa orang sing akhirnya toma. Tapi kita dikit mesti wong kiai kok mesti. Ayo milih iki. Sedengan lah, ukuran paling angel itu. Sedengan, geneman kok ngono. Nah, ngono iku ya makom. Mulane antarane istiqomah ambek ngugemi masjid mimpin yo mirip. Tapi antarane tawaduk mbek mau melok-melok tanggung jawab ya mirip lho beina rumah. Kono kowe terlalu mundur akhirnya ra melok ngurmat masjid, terlalu maju nutup. Sendiri. Beina rumah ya, enggak kok bangsa beina rumah itu. Yang itu ya makom. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki. Saaki-aki maca ahwalu Rasulillah. Sak roh kula ahwalu Rasulillah niku dobel-dobel. Nabi muji kabudut Jumat, beliau kabudut Senin. Nyeritakno wong-wong apik ku nak kabudut kaya turu ora lara. Tapi Nabi badhe kabudut nyuwun sewu pas sekarat kuwi lara, sampai dawuh innalil mauti sakarat. Aku kaya dibacok pedang ping pirang-pirang. Mergo umpama Nabi kabudut les ngene engko dadi ciri anggere sing kabudute angel
wong jahat wong dolim. Nabi muji wong saleh mukmin nak kabudut koyo itu, tapi beliau ya mbak ngalami kabudut koyo wong awam, paham nggih kange? Mergo rata-rata umat Nabi kok kabudut ya ngoten iki. Dibaturi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ribu nabi. Ngene kok ruhin barang ra perlu korban. Nabi yo ngancam wong ra korban iki rungokno sing rodok medhit-medhit. Uang kelar korban kok ora kolbar, pala ya korban nama masjid. Paham ya separek-parek masjid. Sampai tiga cara al-aimat salasah korban itu fardu. Mergo sing kelar korban ra korban iki. Ora oleh parek-parek apa? Masjid. Saiki misale wedhus powel paling 2 juta. Rata-rata PNS utawi sing rontok-rontok di sawah umpur kuat. Wah, itu PNS atau pegawai-pegawai yang gajinya 3 juta, kok wajah korban, orang oleh parek apa? Tapi Imam Syafi'i tetap darani sunnah. Abu Bakar loma-lomane wong, tapi rata korban. Umar loma-lomane wong rata korban. Ini cerita ini tentang kitab Bunya, kita bisa beli Qadir Jilani. Ngomongnya janggal, nak arah wajah korban itu sering mayoran, dia wajah korban kok gak tahu. Wong darane Abu Bakar masjid ra iso senengane mayoran. Tapi agar wajah korban itu gak korban deh. Gue nunjukno nak korban itu gak wajib sunat. Tapi dia sering mayoran di nunjuk Nabi yang mau dari masjid. Lagu ahwal. Lah Rasulullah ya aneh. Kalau nanti bantah-bantahan begian. Terus, saat ini SD itu, saat ini gak tren tentang desa-desa wong juga urunan itu. Nomor korban apa? Sapi. Jadi anggar waya pe korban kurang 2 wulan ngoten kan misalnya rugen urun 2 juta, kula 1 juta, Pak Abu 1 juta, engko cukupno sapi kan cukup wong 7 kan. Saniki tren kita mriku. Terus jenengan saya putih ke sampai udah situ. Ah ya sampai udah situ. Tapi kadang silang-silang wedok melok ibu tim digonjek. Perkarane ning kota iku sering. Dadi tahun iki sing lanang iku melok urun 2 juta. Ya mbek wong wedok liya urun 2 juta ditomoke selang-seling. Lah kok tahun kedua sing wedok sing urun tapi kok lanangan liya. Wah iku sukses butuh digowo nek kuwi. Perkarane kok ngono lek kus lho iki takok dijawab kepal. Awas saiki digawe model 7 syarat lanang kabeh. Betul-betul. Wah, nak wedok kabeh ngadepi siratal mustaqim liwate wedi kabeh. Gak dinyali ya, Wah. Nah, cara aku iku apik wedhus. Nah, saiki wong Joko ana teori medis ado engkek to wedhus ora pati payu, wedi darah napa? Tinggi wong engkek wong saiki kan engkek. Lha iku Rasulullah yo aneh. Ngendikan nak sapi genteni wong 7 yo bolak-balik. Unta genteni wong 7. Tapi gak ada wedhus. Nabi masyhur ini riwayat sahihah. Korban bikabsaini amlahaini wedhus loro apik putih disembelih piyambak. Ketika nyembelih sing pertama ya Allah hadza minka hadhihi minka walaka wa ilaika. Iki saking an Muhammadin wa ahli baiti. Niki sing tunggal makili korban kula lan keluarga kula. Sing sitok aman lam yudhhi min ummati. Sing ra kelar korban tak korban saiki ila yaumil ya. Ayo sapi wong 7 wedhus sitok mlebokno wong sak donya ila yaumil ya. Iku nabi. Lah tapi kan nabi mulane kondo-kondo iki lha aku apal hadis akeh. Mulane nabi ya itu penting ra jelas. Jadi kadang hukum macam nabi ya ora jelas. Al halalu bayyinun wal haramu yubayyinun tapi tetap wa baina rumah umurun mustaqim. Saya penting kalau aturaken. Ngene ki nek terlalu ngetokno kiaimu iku ya repot. Ngetokno premanmu ya repot. Wis pokoke yo mau hitung-hitungane ngoten iki. Di antarane istiqomah mbek nguasai iku ya mirip. Paham ya? Antarane tawadhu mbek pelin-pelan. Ya mirip. Iku sing roh mu ibu basira, sing roh namung napa du basira ta sahibu napa. Lan kula suwun pokoke nak nirun kanjeng Nabi itu pancen hebat tenan. Pancen Nabi ini diangkat al-jami' memang jami' itu enggak. Nabi itu disepakati secara sejarah haji ini mau sepindah. Hajatan wahidah. Nabi itu hanya sekali haji. Tapi haji ngelahirno 3 kaifiyah. Itu ifrad, tamattu, qiran. Mulane dari ahli hadis kok iso no figur kaya Rasulullah kajine pisan ngelahirno kaifiyah. Menurut Nabi ya lucu.
Yo mikot nang sangka Bir Ali. Engko ketemu Ali kon mikot ning ndi? Aisyah kon mikot ning Girona. Ning Tanen nggih. Ning Tanen. Engko sapa kon mikot ning Girona? Wujud Nabi ku mesti ora sing dikongkon ta persis. Asline sahabat yo ora gelem. Kula kepen niru jenengan wis tak anut ae. Dadi ana akwal. Akhire kan dadi beberapa kayak mabit ning Mina nggih ngoten. Mabit ning Mina iku wajib ngene-ngene. Tapi ana wong tertentu sing kowe gak usah mabit kono nang cepet ning Mekah. Kowe iku panitia. Akhire dadi istisna ora perlu mabit ning Mina wong-wong sing siko ya, pokoke sing cara saiki napa panitia. Lah saiki wong do niatno, saiki ana hajat mergo tuwa, mergo ribet ya ora usah napa mabit. Nabi gambak ge mabit. Tapi ana wong sing ora usah mabit terus mabit. Ya mereka nabi ne wong akeh. Wah, ngene apa? Jadi muji kabudut